Ibu Langsuci Ikan e Satuhu Ikan Satuhu Kepaleng uki Kato Pansenani pun Raukan sebuah beriqi Saikita terben Pansenani pun Bisa sukerisnoboko Jarnobianto skadan ibu Haremni Setiawati Dan setiap anggung Biungsaprihat agung ikan Pansah Rina Tunggik Suko Kinariyohambuko, hiwarani kondo, semoga berada akan manungkubujo. Kodengar so gusti, kamu hukawoso, Allah subhanahu wa ta'ala, alit seteyo lumetei berkah lantaroka. Sapa mahkulalan panjenengan seteyo, berikalenggan buliko sakit tempatnya wiji, kati wili tanpa tanpo pantun. Menonggotan besukur, semoga berada akan ikrar kati walsan akhmet, Alhamdulillahirobbil Dari Awang. Al awang kapan? Alhamdulillah. Um. dewasalam Bukit Sangan nabi agung Muhammad. Wis depo rong awan. Ingangestu ora. Lha iki nek ayu. Ayu. Padam das anggenipun ngubur panjenengipun Bapak. Sewetan ngalamun niku. Saya uji somo, aku lalu atur, keparung nyari ibu-ibu saya janipun, ingkang berada matur, pokok kepala desa, anak modal punika ikut, nanti radikirang sekejong, berawilu iji datang puluh, sekadus, atur, minangkan ibu-ibu Inka ngongkos tunggal ngatur raken kasuk siang Katur poro tamu Bapak Sokoro itu Merigi doa-doa kubo-kubo Sanur Yanto sekalian itu Mugi-mugi rawuh panjenengan Datus no amal silaturokik Inka ngansak rake Balung kang apisah Mugi-mugi angin itu nangon berpesangan Tan sakit pun beri dan libatkan Allah. Amin. Sakalami lami. Amin. Allahumma. Amin. Ikan salah sakit pun nolgono. Kata pun caus pakurmatan mata. Saya papan palenggahan. Beri kini pun pasukatan langsana sikut. Wonten kirang sampurna nipun. Mana sehasil? panggak somo kadur poro legas terang ibu ikan syarat singgitun minangkani ibu wiwi sabrayat estu punopo ikan sampun dipun kesaakan keluarga kumpopo -kum, kum -kum, saranom yanto awit golok kepunter bagi golok romo karyan putri kinasekipun ibu wiwi mbak iji primastuti sampun kalapahan paham kanti widujen pampok-pampok walau sampun lumampah kanti tuji tungo lantar para poro bapak soporo itu ing pangajep binangan dan sa'keloron kan ing lumbun-lumban bagian ing sekat Estu Tansa Antoni Perhanen Gusti Fakio jaga Kakek Tendahan keluar Keluarga Enggak Sakinah Mawadda Warok Amin Amin Allahumma Amin, amin. Tunggap salat segipun Mangasih asih Kuki ganti Tadda Asto Nyungungan Mugi-mugi Anggir ini pun langon berbesanan

kasuhun panjenengan semua kas kecano lenggah kapi parti kosa toto ngantos pari punan yang ngapi joro samangkir mengatakan kinaryo panutup hadan Allah wa yakum ajmangin wal ngapu mingkum salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh lumpi nampi perang lumpi nampi yang sepisa atur masrah pinangatin kakung saking para waktu Panjenenganipun Bapak Carno Miyanto. Engga bidhi kaladan menika pun salira dipun ngatur dhumatara. Pangkong biya kirang atur gagung wijil dalem saking kelurahan Katerban Kutarjo. Nengge panjenenganipun Bapak Keu Saryanto. Praten panjenenganipun jumbuh kang ginayu sebetang kinangka. Muring kasubatan sedaya sasana wara pirangko sepaa dika kathur semangga.

Wonten ngarsani pun porong alim porong ulama enggang tuh kita takimi bon di atas ngarsani pun bapak Kiai Sudir Sulaiman enggang kita dengar awal pun telah kita cakap parok alim kita terai kalau ini dia sambut sakit kata banti basi dia dengan nakat paling kalau ini Wonten ngarsani pun porong sepuh ini sepuh kasepuan enggang agung matuti tu matang payah nengal kaman nang pantas pinudi Kuantan ngarasani pun, poro pangemban, pangkatin projo, saturanin negari, minang kota terpanggam, pangkat mungkari dasi, bingkang duni kurmatan. Kuantan ngarasani pun, sekibulah ibu-ibu idalah, -ibu berayat ikun sejaya. Kuantan ngarasani pun, keluarga ageng, proper, danang minyanta, telapang, ingkang impun sejaya, bingkang minyaya. Kuantan saking ibu-ibu, klub, hadroh, nurul, nurul, nur, ansor, saking pangkat mungkari Alhamdulillah, semuanya yang buatan kalah kali ini sudah tua-tua Nong, suaranya <pastu> api, dasarnya ya empuk, hanya setelah dawet. Alhamdulillah Buat yang suka, teman-teman yang ingin mengatakan kalian Mas Bayu Setiawan, kalian mbak Wiji, Prima, Tuti, Inggang, Bapak, mulia. ya pasang paling mantap, baik ilah, ilah dunia, sunnah, benang, dunia Semua orang-orang, teman-teman yang kepareng kula matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya menawi badhe matur saking pboja nami antes kedan karwa dalah pangompriang pujaya aning sakdepun kula matur sedaya kula ing kalih nembaran pancasila sumangga dipun ngarsa panjenengan sedaya kula dherekaken kan sami mandheta pujo dalah puji syukur sareng Gusti ingkang masuci awet sedaya ingkang dirasani pun kepareng kula panjenengan sedaya wonten ing siang menika Bagat kembang manunggal, wanita mukamad jilidkan di penayungan kambudin senang Kata nikmat, semoga seharam-seharam kita Syukuri, bintulina, kalimatut, amin Alhamdulillah Salawat, salam dengan Allah, kita sangat tetap akan Wanita mengasani dengan bon, kita, Nabi Agung Muhammad Salam, wa salam, salam Karwo <tuk> Putra adalah sahabat yang tulis jaya kami pengacam mukti mukti. Pulau Panjena jaya tan sapi barokah sahabat itu pun fit ini fit dunia wal akhirah. Amin. Ya robbal alamin. Saya kungi poro rawu engkang jatuh makan ini nama kami pun itu adalah baru berjaya. Bumantar kau lah bapa canong yang terus kalian karwo adalah pengurus jaya ini awak sepisan. salam taklim kang salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ika oka li ngatur kelepatan mbok bilik marak sawan wan terang asan ikun panjangan zoyor Inanggong wan terang nyambun ikululik Dalak jawartan ikun zoyor Kau rombongan wonten utang kekilapan Kelepatan kirang cek kirang sopan, kirang santun Nyun agung-yampang Kami sami! Ugin geng ikun betul pang embong Kabisak utawes Awit wale-wale pun aku wajanoni Kisatan barung gede supir sedulur

Putra kakung ibu untuk pejano sampun kali jago kalian gak wiji primas uti. Jauh terang ini, bikin nangis kafe untuk udah bawa tisu. Jauh jauh nggak dengan perayaan ini sampai lagi sarung tangan. Ya Alhamdulillah, sapu tangan sarung tangan. Di Alhamdulillah, dunia sinar sinar panjang saya sampai pun akan nikah. Mantan elangan yang cewek kau yang boleh nangis. Bunga terenyuh, kata sudah masih ke yang kreator ya apa ini suaranya almarhum bapaknya sewalang bahasa direkam pesan dan pesan menurut ini alhamdulillah kita muki-muki, atau semugi awian sak atau semugi akhir dan yang lancar membuat yang kita pun aku ngatur sampai kita ngatur banu sampai kita setelah banu juga nikah rumah lancar, lancar, putra ketaling, sa sah menggayakun agami sa pun sah menggayakun naga'li dan sa pating pun, mendo kalau pasra kan tempatan di buruli kok bilik sa mangkir putra ketaling, pun tempatan sana, katang ikun joyo, pokok kades, pokok ades, pokok kades kok bilik wan ten, kecilan kelakatan ikun, taulun, wan ten, tanah bunjen dan sa pating pun, paring tanah bunjen, kasiun, sa mewarah seseorang amrih kesayangannya pun putra kekali anggani pun jokjur yuk datang ke biaya agung sakit pinaringan dunyuk rukun sepandung sakit pinaringan predikat sakinah mawadah amin merasakan nah, kesedayaan anda sudah berjalan dalam ibu wiwi pun kelurahan katerban kalian pokokan anda selalu kolom ini pokokan dewanan -dewan ijab kalian katerban ibu

Hawai biji campur ngarani Bayu itu angin biji mungkin sakit keirarang Bayu sakit lewuhaken generasi yang pramasuki generasi pan cair sifat watak seiawan Seio lander mawan Allahumma Amin amin salah pun satupun bawean menika di Pangisu Pangah dalam Pro